sedekah meng wong biasa mangan matur nuwune pisan tok. Ya matur nuwun nyong diwehi nyong wingi ben-bene mangan pisan tok. Tapi nek wong ora tau mangan dasar kepengin ana wong aweh pas lagi butuh, masyaallah dongane mustajab akeh banget. Matur nuwun ya rika moga-moga awet urip. Matur nuwun ya rika moga-moga sehat. Matur nuwun ya rika moga-moga barokah ya. Matur nuwun banget. Matur nuwun banget ya. Matur nuwun bang. Wis pokoke dongane akeh banget nggih napa nggih? Akhirnya ora sida daftar duit tenggo sedekah. Pada waktu itu pun terjadi musim haji. Wong haji pada waktu itu 600.000 wong. 600.000 wong wiyantun 600.000 niku wonten setunggalipun kiai ingkang alim makrifat ning nggon wukufan niku pirsa malaikat kalih saweg rembugan. Malaikat kali niki rembugane ngaten, iki sing haji piro? 600.000. Ana sing mabrur apa ora hajine? Ora ana sing mabrur. Tapi ana dongane wong siji sing arep mangkat haji ra sida, kae wong siji ahli sedekah nulung wong ngeleh kencoten, kae wong siji dongane mustajab, wong 600.000 mabrur kabeh. Kiye lek wong sedekah dongane mustajab. Al-yadul ulya khairum min yadi sufla. Tangan sing nang dhuwur sing aweh luwih apik daripada tangan sing nang ngisor sing nampani. Tangan sing dhuwur sing aweh luwih apik daripada tangan sing nang ngisor sing nampani. Bu, Bu, jenengan milih nang dhuwur apa milih nang ngisor? Jawabnya jong ngeres. Wong ki sedekah Bun jenengan milih nang ngisor apa nang dhuwur? Ya Pak, bojone Rika milih nang dhuwur. Ya bener wong sedekah. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillahi kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba wallahu yudha'ifu liman yasha wallahu wasi'un alim. Quran diwaca wengi ya luwes, diwaca awan ya pantes, nenggon wong kesripahan ya luwes pantes. Nggih napa nggih? Apa maning di lagu nang pengajian dirungokaken ya kepenak. Nggih napa nggih? Nggih wong pancen suarane mandan luwes ya. Di lagu nek ora di lagu ya ora luwes nek ora di lagu. Masalul ladzina yunfikuna amwalahum fi sabilillah kamathali habbatin ambatat sab'a sanabila fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Kan kayak bocah kata. Ya kok luwes aja di lagu. Sing penting aja lagu-lagu. Tapi nek lagu-lagu di lagu cara Quran di sae. Ki lagu-lagu di lagu cara Quran sae lagu-lagu. Kuntul tibalang nguk-nguk ditubruk maburo. Apa miki? Kuntul dibalang nguk-nguk ditubruk mabur. Yang pun kembali datang Quran kan bau. Wis sedekah loman cedhek karo Gusti, cedhek karo menung, cedhek karo suwar, adoh karo nera. Lek wong betitil kucir kumet bakhil adoh karo Gusti, adoh karo suwar, adoh karo menung, cedhak karo nera.
Mula dadi wong urip wong cik debondo ya sing awean loman nyok bahasa Cinane jenengane cangcung. Nek wong edek wong loman edek karo menungso. Ibu-ibu Mbah Putri cedhek karo putu merga seneng aweh. Tapi nek Mbah Putri ora tau gelem aweh, putune ora gelem nyedhek. Nganane Mbah Putri, malah Mbah Putri mbetitin. Mbah Putri anu isap anu bail mah. Aduh karo putu. Putu biar gelem ngambah apa maning wong liya. Wong ngerti jambu wis padha mateng dipet ra oleh. Aja dipeti. Wong urung mateng aja dipet. Wong wis mateng dipet ra oleh kapanane wong yang mlebu omah oreg jambune kapok. Tapi nek wong loman dipeti mane-mane dituturi dipet sing dhuwur nek kurang pet kabeh. Insyaallah tahun ngarep woe akeh banget. Allahumma. Dan bos wa barram biwalidati walam yaj'alni jabbaran saqiyam. Wong urip arep barokah bekti manut karo wong tuwa, terutama ibu wis rekoso. Masya Allah, wong tua perjuangannya pol. Nungsang jempalik, awan go wengi-wengi go awan, sikil go sirah-sirah go. Nggih estu perjuangannya wong tua sing padha bekti karo wong tua. Lek esih urip wong tuane dikirim kulhu sekul karo tahu. Nek duwe duit dikirim kulhu sekul tahu karo iwak. Nek kowe wis mati dikirim kulhu Allahu. Nggih. Ana wong takon, "Pak Kyai jane ngirim donga tekan apa ora sih jan-jan?" Anu tekan, yakin anu tekan pun. Nek sing percaya ora tekan wong ekon ngeneh. Ramane tek dongakaken men mlebu neraka jajal gelem apa ora. Anu nyampe pun. Dan niki pun hadirin sedaya, mugi-mugi wonten manfaatipun, berkah uripe, berkah rezekine, barokah putra wayah. Niki syarate siji salat, ping pindho zakat, infak sedekah, ping telune gawe becik karo wong karo wong tuwa, karo wong tua, terutama ibu wis rekasa wis kesel apa maning lagi ngandut sebulan rong bulan kerasa aja kepak pak layak kepriye munyel banget yakin jelendong jelek banget apa dadi ketone dadi yakin gedeni sangang bulan kaya limbuk kaya kudi mlaku mendumah kaya montor maburobelan miring wetenge diletrakaken arep babaran lara. Pak yakin dangkol banget. Ngendi sing dangkol? Ngingsor. Apa arep babaran? Ketone iya yakin. Mburi kepriye? Kemranyas. Kayak kerasa maning wetenge. Nini dukun teka, nini dukun ben wonten nini dukun nggih. Dukun bayi. Kengana ramane Siti mengguri layak ke baskom dilumana kabeh. Arep babaran kon ngulumahna layak ke baskom dilumah kabeh. Lawang selegreng dilengani men-men mandan lunyu.
dilengane lho. Wis tekelengane Mbak. Tolong ya wis main lahir tolong mbok kono katrokan diudari. Perjuangane estu. Wa qadha rabbuka alla ta'budu illa iyyahu wa bil walidaini ihsana. Imma yablughanna indakal kibara ahaduhuma aw kilahuma fala taqul lahuma uffin wala tanharhuma wa qul lahuma qawlan karima. Tatkala manungsa san ngarsaning Gusti ora ana aji kang utama kejaba mung telu tinggalane kapisan sedekah ngamal jariah kapindhong ilmu kang manfaat katelu putra kang mitunggu tansah ndongaake nyang wong tuwa. Niki jenenge asmara dana. Walam yaj'alni jabbaran sakiyah. Wong urip arep barokah aja sombong. Ngemuti nyonya wasilian banda titipan sing nitipi ya Gusti sing nyili ya Gusti. Mula wong urip ora kena sombong. Cara wayang jenengan kula sami agi dilakokne dalang. Muga-muga dilakokne dalang sing dadi dalangke Gusti Allah nyong jenengan kabeh wayang. Muga-muga wayang sing manut karo dalang. Allahumma lampu minangka kang dadi srengenge kelir putih minangka kang dadi langite gedebok kang dadi bumine wayang kang dadi menungsane dalang minangka kang dadi Gusti Allah kotak kang dadi kuburane. Di kapan ana wayang dilakokaken karo kaki dalang enteng lakone mlebu mang jero. Di kapan ana menungso dilakokaken karo Gusti Allah enteng kontrake mlebu mang jero. Kuburan apa maning sing tua-tua mripate celong kupinge budhong untune ompong watange nglengkong sikile pengkrong dilamaning kari mlebu ngaring rong monggo-monggo sing tua disit wong nyong sinom. Tapi wong mati kaya mbuluk nika tiba enom ya kenek cengkir tiba nggih kenging sing kiring tiba ya luwes. Lah sing luwes sing kiring kabeh mau dalang mesti suluk. Yen saiki dadi ana besok maning bakal ora ana padha bali maring rahmat. Enteng kontrake wayang mlebu mengkotak menung santeng kontrake mlebu mengkuburan menungso karo wayang esih main wayang lanang wadon lebokaken kotak urung tumun ana wayang meteng. Nggih, mula jenengan kabeh dilakokaken karo Gusti aja sombong. Pun nampun sombong kabeh menungso asline jane ya ora napa-apane. Mula dadi wong sing sering sambat hauqalah la haula
wala quwwata illa billahil aliyil azim. Ra ono daya kekuatan apa kejaba pitulunganing Gusti Allah. Sing akeh eling zikire karo Gusti. Jam 1 wengi jagone wis kluruk kon zikir karo Allah, salat tahajud. Udkurullah elingo zikir karo Gusti. Salat sunat tahajud rong tangi tengah telu kluruk maning udkurullah sing tahajud malahan sing mukur metu ngompoli gedebog. Jam 4 tangi maning jagone kluruk wong rong tangi udkurullah ngantek esek ora tangi-tangi, sing tangi kaki-kaki malah sarunge nglinting pesing adan. Allahu Akbar, Allahu Akbar. Sing jam mengah wong 12 ilang 10. Moga-moga sawise ngaji kathah sing berjamaah. Allahumma nggih taqabbalallahu minkum. Monggo kita tutupan di hamdalah. Alhamdulillahirabbil alamin. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.